putuku Cah Gagah, Cah Bagus, Antasena padha raharja. Slamet tekaku, Mbah. Bektiku katur ya. Ya tak tampa. Ming wong loro iki mau. Heeh. Ora ana kancane, ora ya ming karo kakangku Pancawala. Oh ya syukur. Aku mau ya liwat ngarep pertapan Sukalima. Sepi. Pancen aku tindak ning Ngastina ya mesti sepi. Sing ning ngarep ming Mbah Putri tok. Mangani tandurane tanggane mau. Ora tok elekke. Lah ngelekke piye wae aku ora iso omongan karo kewan kok. Hus. Omonganmu kuwi lho, sithikane kok nyelekit. Ayo digusah, ditabok bokonge, kowe engko cemburu. Mau tak tabok bokonge kowe cemburu. Waton ora nengah-nengah. Bokong pinggir wae. Oh iya. Ya sesuk nek aku liwat tak taboke gen. Tak cethote. Ning pasewakan busana maneka warna Puspiteng Udyana miyang pancrah sarwa rukma ranggeng manik Narawata Prabanya kang sumerat kenyaring teja lelewaran lir lat sisiring tadit wimbo kekandamre ingin katiuping Maruta mantu
sabaran mangambar ongas Sukmono madine luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara Kowe Prabu dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Prabu Mandura wonten ing Praja Ngastina ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Prabu Mandura sesembahan kula Prabu Baladewa jagat wasisaning Upadara Wayapura jagat Padhe Indra Jaladewaku. Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngraka ing Mandura, dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu Ngastina. Asung pambaginipun Yai sampun kula tampi akarya bombong birawaning manahipun ing Ngraka ing Mandura. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Kula cancang bucahing weni dumawahing wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan boten langkung kasengcak wangken jengandika lenggah Koko Prabu Baladewa sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Ngraka ing Mandura dinten sakmangke menika wonten Praja Ngastina Yai Prabu Duryudana paman Plasa Jenar prayogakna pekenira anggone ngadhep ngarsane manira paman Patih Harya Sengguni kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara namung dereng lan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ingkang ngabdi kunjuk nggih kula tampi hakarya bombong raos sing manah paman Plasa Jenar Sumawana Bapa Durna kasengcakna anggen jengandika lenggah wonten ing Datul ya Praja Ngastina Bapa Penemban Durna kondok bleguduk soal gembol sumorante hawela kula nuwun inggih Ger sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina Ger anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasengcakna anggen jengandika lenggah kula naknan sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima wonten ing Datul ya Negaring Ngastina dinten sakmangke menika apa dene sira Dimas Kartoparmo tatanen sangganing Puranayaka lan punggawa kang podhang gantung sebo aja nganti ning padha saur manuk jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan lho diweji menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat sesembahan kula Kanjeng Koko Prabu Ngastina Kartoparmo kadangipun Kakang Hyang Koko Prabu Baladewa sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana dene dinten samangke kula wantun ngrawuhaken dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing Mandura monggo sakmangke menika dinten pasewakan ing adat saben dipun wontenaken beneh kalawan ingkang sampun kelampah Koko Prabu ri kelenggan sakmangke kathah ing badhe kula unjukaken ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu namung sadèrèngipun kula anyuntak dhateng gegembolaning raos kula mugi paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngastina pun Duryudana dene kula wantun cumalena hambayongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Upadara Wayapura jagat Yai nalika kula tampi nawala saking paduka Yai Prabu Duryudana tumuli kula surasa isining nawala jebul mriki lenggan sakmangke ngraka katimbalan sowan wonten Negaring Ngastina anggenipun ngraka lumampah kadi kula gelak daya-daya prapteng datul ya Negaring Ngastina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang ngraka ing Mandura kejawi namung
Enggalo kula mangertos menapa to sababipun dene paduka ngawontenaken pepanggihan kelawan beneh kelawan adat ingkang sampun. Mugi kepareng Mbah Barono ingkang sejati dhateng Raka ing Pandura. Menapa sekintenipun negaring Stina linuruk ladu batang pinurih dadi ajang rempon. Upami mekaten ingkang Raka ing sagah damel tentrem negaring Stina. Nanging menawi wonten bab sanes ingkang nedya paduka babaraken madaning pasewakan. Yayi tumuli kula aturi paring dawuh ingkang Raka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu. Kula nuwun sewu nggih. Nadyan ngabdi kepatihan semanten ugi rumaos radi kaget manahipun ing bapa ing plasa jenar dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benten kalawan adat ingkang sampun. Mugi keparenga paduka anak Prabu hamba Barono ingkang sejati. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela nggih anak Prabu Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa nggih. Tumuli kababarna. Mboten kitang sekedhik aturipun ingkang bapa ing Sukalima mangke saged dados cecolok obor penggali paduka anak Prabu hamba bati ngarungket madangi pepeteng penggali paduka anak Prabu Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Handrah ingkang puspita rum kasilring samirana mrih om sekar gadung ngas gandanya maweh raras retnaning driya Paman Hari Sengguni Bawa Durna. Inggih wonten dawuh Yayi. Nggih wonten timbalan nggih. Dinten samangke kula boten badhe ngrembak perkawis kanalindran, tuwin kula boten ngrembak perkawis kedaton. Agengipun kula boten ngrembak perkawis kawula negari Ngastina. Amun wonten ing madyaning pasewakan menika istrinipun kula badhe anyuntak dhateng gegembolaning raos kula. Perkawis menapa Yayi? Boten sanes kejawi amung perkawis antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu. Badhe ngrembak menapa malih perkawis Pandhawa lan Kurawa. Menapa Yayi Prabu badhe damel karti sampeka srana nyingkiraken dhateng para Pandhawa. Menapa Yayi Prabu badhe damel sarana anggen paduka tansah tumindak boten prayogi kelawan kadang-kadang paduka para Pandhawa. Nuwun sewu Yayi. Menawi madyaning pasewakan agung menika badhe ngrembak perkawis paduka anggenipun badhe damel srana lan cara damel kacintrakanipun para Pandhawa, kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pamit. Sababipun menapa? Nuwun sewu. Mejinipun Yayi Prabu menika emut. Mejinipun Yayi Prabu menika kemutan. Lan sakmangke mboten perlu dipun emutaken dhateng sinten kemawon antasipun Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil daging-daging. Pandhawa lan Kurawa menika tasih sederek sami-sami turasing begawan wiyasa ing sapawarga. Nanging sabab menapa pendak-pendak Baladewa sowan wonten Garing Astina
ingkang dipun rembak namung mejahi para Pandhawa. Pendak-pendak Baladewa sowan wonten negari Ngastina ingkang dipun rembak namung damel cintrakanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu Yayi. Menapa boten langkung prayogi menawi jagat Ngastina menika dipun isi katentreman lan karukunan. Srananipun paduka kedah manunggal kalian kadang-kadang paduka para Pandhawa. Sumangga nipun badhe mestani. Menawi kathah ingkang sami nyebat Pandhawa lan Kurawa menika tasih daging-daging kula lan Pandhawa menika tasih sederek nika sumangga ning wiwit biyen tekan saiki wiwit kuncung ngantos gelung wiwit jabang ngantos traprang Pandhawa menika kula anggap satru mungking cengklaan. Yayi kula nyuwun sewu kula mboten butuh dipun wejang wonten mriki menika ingin dados Nalendra Duryudana kula wenang murba moh dipurba kula wenang masesa moh diwasesa kula wenang mrentah moh diperintah kula wenang babaraken menapa ing dados wigatining pasewakan lan sedaya nayaka punggawa sesepuh ingkang sami rawuh wonten ing madyaning pasewakan menika kedah sami midhangetaken menapa ingkang dados kegimbolaning raos kula inggih menawi kula mekaten tumuli kula aturi paring dawuh badhe ngrembak perkara menapa antawisipun paduka Hyai Prabu badhe ngrembak Pandhawa lan Kurawa. Oh Prabu, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh saking panjenengan. Bentenipun Pandhawa lan Kurawa menika menapa? Mboten wonten. Dasaripun menapa panjenengan paring dawuh mekaten. Sekawit sampun kula aturaken sami-sami turasing Sang Begawan Wiyasa. Turasing atapa rembesing madu menika para Pandhawa lan Kurawa. Menika tumrap kula mboten wonten bentenipun. Menapa to sababipun kula matur kados mekaten jalaran raos kula menika ngrengkuh Kurawa menika tanpa beda kaya dene Pandhawa, Pandhawa menika kula rengkuh tanpa beda kaya dene Kurawa. Menika pangraos kula. Amargi kula menika tiyang sepuh. Kula menika sing dituwake, kula menika dianggep wong tuwa. Wonten pundi jamak limahipun ing atasipun wong tuwa menika sumurup dhateng rayi-rayinipun, anak-anakipun sami bentak sirah, sami regejegan. Tertentu yang dipun ajab namung kerukunan lan katentreman. Nggih, matur nuwun. Nanging tumrap kula nadyan jagat menika walik watu. Nek Duryudana kon rukun karo Pandhawa, mboten badhe saged kelambahan. Dasaripun menapa? Dasaripun kula sampun nganggep yen to Pandhawa menika mengsah kula. Yayi, mbok sampun kados mekaten manggripin. Menapa to sababipun dene kula matur ing kados mekaten ketok banget yen panjen Pandhawa lan Kurawa menika mboten wonten bentenipun nanging sabab saking menapa gesangipun Pandhawa lan Kurawa menika benten. Gesang ingkang pundi? Paduka sampun ngenyam kamukten negari Ngastina, Pandhawa sampun ngenyam kamukten negari Ngamarta. Nggih, dipun wawas kanthi netra lair panci sami-sami ngenyam kamukten. Nanging kula nuwun sewu. Batin kula menika dadi ratu ora jenak. Batin kula dadi ratu ora tentrem. Kula lenggah dampar nadyan kebegan Brana Picis kula menika ratu derajat pangkat ora kurang ning nek sampeyan weruh karo kahanane atine Duryudana oh Prabu ingkang kula raosaken pendak dinten menika namung ras waos kuwatir semelang durga ngongso-ngso menapa to sababipun kula nggadahi raos kuwatir krana tansah gumana musik wonten paningalipun Duryudana menawi Pandhawa gangsal angucik ke Prabuning Ngastina tan wurunga negari menika badhe wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa ing mekaten Duryudana boten nggadahi kamukten sak kadang kadian kula langkung-langkung menawi ngemuti dhateng lampanipun Kurawa lan Pandhawa kathah sanget bentenaken bentenipun pendak-pendak Kurawa gayuh kanugrahan pendak-pendak Kurawa budidaya gayuh wahyu ora tau kelakon ning Pandhawa mesti kelakon gayuh kanugrahan monggo padha-padha titaing dewa nek ngonten dudu Pandhawa lan Kurawane sing luput ning dewane sing banjinde banjiladan menika ingkang kula mboten remen gesang wonten ing alam padang ing atase dewa nitahke titahe yen Pandhawa dimbanjinde yen Kurawa dimbanjiladan kuwi adalah jagat Dewa Bathara mangripi Yayi kula aturi sabar sawetawis. Sampun ngantos denganti Hyai Prabu menika nglepataken dhateng para Jawata dan nyatanipun panjenenganipun gesang wonten ing Madyapada menika ingkang nitahaken para dewa. Menawi ngantos panjenengan menika mangke paring dawuh ing kados mekaten, tumuli wonten dukanipun para Jawata. Menawi ngantos para dewa menika ndawahaken welak dhateng para titiyang Ngastina
Ateges panjenengan menika damel sengsaranipun para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi sabar. Sampun lepataken dhateng para dewa nanging monggo kula aturi metang, kula aturi anggelar, tuwin kula aturi anggulung. Menapa to sababipun dene kados mekaten lampanipun? Kula nuwun sewu. Menawi kula jlentrehaken menika mangke dalu muput boten wonten pedatipun. Namung ingkang langkung wigati Yayi. Tumrap ingkang raka ing Mandura. Nuwun sewu. Menapa to sababipun dene para Pandhawa menika tansah pikantuk kanugrahan, jalaran para Pandhawa menika tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu, boten nate tumindak ingkang mengeng saking angger-anggering kautaman. Boten nate tumindak angkara budi candala. Nuwun sewu. Ingkang dipun tindakaken dening para Pandhawa nika bebasanipun paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Monggo katindakaken tanpa pamrih. Mila boten maneh menawi kathah sangganing para kawula ingkang sami tresna kaliyan para Pandhawa, pamya Pandhawa menika manjing wana tartemtu dipun wilujengaken dening para Brahmana ingkang mapan wonten telenging wana. Sabab para Brahmana menika kala wau sampun keputangan budi kaliyan para Pandhawa. Menawi Pandhawa manjing wonten ing Karang Pradesan tartemtu saged dipun sengkuyung dening para kawula Karang Pradesan krana kathah sangganing para kawula Karang Pradesan ingkang sami keputangan budi kaliyan para Pandhawa. Upami Pandhawa menika mapan wonten satunggiling negari tartemtu Nalendra wonten negari menika tansah njunjung dhateng para Pandhawa amargi negari menika nate dipun labuhi dening para Pandhawa menika lho Yai. Dados tiyang gesang wonten alam Padang menika kedah netepi dhateng kewajibanipun. Sampun ngantos dupe paduka menika Nalendra ingkang sugih tumuli rupian-rupian remen-remen boten nate ngucapaken syukur dhateng kersanipun dat Kambur Wengdat. Kula nuwun sewu. Dewa menika maha prisa, Gusti menika maha wikan. Gusti tartemtu paring kanugrahan dhateng umatipun ingkang tansah nguncupaken asta ngunjuk syukur kersanipun dewa. Nanging Gusti ugi badhe baring dedosan dhateng sinten kemawon ingkang lirwa dhateng kewajibanipun agami. Nggih. Matur sembah nuwun. Pangandikanipun Gusti Prabu badhe kula agem pawan wonten dawuh. Wonten pangandika menapa badhe paduka aturaken dhateng Kang Putra. Sareng kula petang-petang panjenenganipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Penggalipun janjanipun boten kok perkara sengit ning perkara meri. Bloko Suta. Pancen kula meri lan kamuktanipun Pandhawa ing atasipun negara Ngamarta menika namung sak prawa lulase negara Ngastina. Ewadene kabagyan lair lan batin sinanding dening para Pandhawa. Ning kula menika nadyan kebegan kabagyan lair, ning batin kula ora iso tentrem, ora iso jenak, ora iso jenjem. Sampeyan mangparing pangandikan supaya iso gawe padhang atine Duryudana. Nuwun sewu nggih. Menika sanes lepatipun Pandhawa lan Kurawa, menika sanes lepatipun paduka anak Prabu, nanging nuwun sewu menika lepatipun ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa. Sinten sing gula wentah? Kok panjenengan dadak ndangu lho. Ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa menika nuwun sewu, gurunipun Pandhawa Kurawa menika sinten? Gurunipun Pandhawa lan Kurawa menika Kakang Penemban Durna. Wiwit cilik nganti tekan gedhe, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang, Kakang Durna dipun pasrahi supados gula wentah Kurawa lan Pandhawa. Lah kok dadine kok beda? Nek ngoten ketok banget guru sing banci ndemban ciladan. Nek Pandhawa dinewehi ngelmu sing migunani tumraping urip, ning nek Kurawa dinewehi ngelmu sing genthong umos tegesipun boten wonten nyatane. Kula nuwun sewu lho nggih, monggo kula aturi nimbali ingkang kawogan. Kula namung saged matur kados mekaten menika wondene wonten lepate ngatur kula Diagung Pangaksami. Duna. Wonten dawuh. Duna. Wonten dawuh, Ger. Menapa inggih menapa dipun ngendikaken Paman Haryo Sengguni menika kados mekaten kelampanipun. Gondok blegucuk swalu kembal. Somarante hawela. Dik Pate, pripun? Mbok nek omong ki nganggo wewaton aja waton omong. Wong nyalake wong liya ki penak banget. Wong urip niku kulinakno ngilo karo gitoke dhewe, aja sok ngonceki karo tumone wong liya. Nggih. Sampeyan muni pripun wae?
Nuwun sewu, ketok banget nek sampean bancine Banjilatan. Sing bancine Banjilatan kon pundi? Sampean kula wentah Pandhawalan Kurawa beda banget dadine. Perkara dadi karo orane niku kula gumantung gurune, ning gumantung karo murite, ngaten. Merga kabeh niku kula paringake wangsaning ilmu sing migunani tumraping murite. Gumantung karo murite nggone nampa ilmu mau iso temen apa ora. Kula nuwun sewu lho Dik Pate, kula menika manjing dadi guru niku budidaya supaya dadi guru sing apik. Sing iso digugu lan ditiru, ora kok guru wagu tur saru. Nggih. Sampeyan nek omong niku nganggo watana aja sok nyalahke karo wong liya. Sampeyan niku kula wastani golek pendhok supaya ketok. Sampeyan ketok teng pasuryane anak Prabu Duryudana, ning sampeyan ngidak-idak sirahe wong liya. Ngidak-idak sirahe Begawan Durna. Sampeyan lupute kali kula. Ah, nuwun sewu lho, dadi guru niku ora gampang, ora gampang. Sampeyan ampun ngawu gawar-ngawur nek omong nganggo waton. Pate kok waton jeplak. Lho kok kasar sampean. Kasar mawon sampean yo ngarani kula sakenake dhewe kok. Lha nuwun sewu. Kula niku dadi guru niku duwe ngelmu. Ngelmu niku mujudake banyu sing bening, kan. Wondene murid niku sesa-sesa nggone nampani banyu menika kala wau. Murid niku kula embake kaya dene wadah sing resik. Nek Pandhawa niku wadah sing resik tur yo apik wadahe. Kula soki banyu ngelmu kula ya iso dienggo penguripan, iso dienggo urip sak teruse. Mula ya ora aneh Pandhawa niku mesti dadi mergo wadahe wadah resik. Ning kula nuwun sewu lho. Kurawa niku lho Dik Pati nuwun sewu. Kurawa niku kula upamake wadah wis borot tur reget. Dadi kula soki banyu bening niku ora kok iso dienggo penguripan ning mbrebes mawon. Nuwun sewu. Sampeyan niku duwe kewajiban. Kewajiban kula napa? Ngerti nek Kurawa niku wadah borot tur reget kok sampeyan ora nambal. Kula niku pendhita dudu tukang nambal ban. Kan? Wis tau ngerti kula pasang ban pres ngoten. Kula niku brahmana, kula niku guru padake tambal ban. Lha nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Sedaya menika gumantung karo nggone tumajuh para murid nampa ngelmune Begawan Durna. Oh, sampeyan ora ngerti kok. Nek teng pamurangan Sukalima niku ben bedane akeh banget. Nek Pandhawa niku kula paringi ngelmu ya ditampani tenan, ya diestokke tenan. Pandhawa, kowe sesuk teko ning Sukalima. Jam 7 esuk kudu tekan Sukalima. Pandhawa 5 Puntadewa Werkudara Janaka Klasdewa. 5:30 wis teng sekolahan. Guru teko niku dicandak tangane, diambung tangane. Niku tandha nek murid sing tresna karo gurune. Nggih. Kula wenehi ngelmu ya diestokke tenan, digatekke tenan. Pandhawa, ngelmu iki ngelmu atosing balung kuleting kulit. Kudu tok lakoni poso 40 dina 40 bengi. Ya do dilakoni tenan ora ana sing nglirwake dawuhing guru. Mula ora aneh nek ngelmu niku ya iso kelakon. Mergo tetembungan ngelmu iku kelakone kanthi laku, lekas lawan kas tegese kas nyantusani. Oh, tembang Asmarandana. Goblok. Niku copong, pocong. Adan? Nggih, nggih. Ya diestokke tenan. Nek sampean ngerti Kurawa, oh, Kurawa niku jan keparat tenan. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Kurawa 100 Kurawa. Sesuk jam 8 kowe tekan Sukalima. Tak wenehi atosing balung kuleting kulit. Sendika menemban, sendika menemban. Kabeh do semaur ketok gumyak lan rame. Ning bareng kula tiliki teng sekolahan 8:30 durung ana wong. 9:30 ming citraksi karo Durmagati. Niku do nggawa kertu, ora. Liyane do teng mburi Sukalima do cliwi ora jajal. Apa ora kebangetan kaya ngoten niku? Nggih, nggih Kakang Durna nggih. Iki lakonana. Pusaka iki kudu tok lakoni, aji-aji kudu tok lakoni. Nglakoni 40 dina 40 bengi. Poso. Aja nganti mangan apa-apa. Aja nganti cecak karo wong wedok. Do sendika. Ora ana sing kuat, kabeh gagal kabeh. Citraksi kuat poso teng Sentong 40 dina karo bojone nang jero. Ayo betah wae. Nggih. Do nonton film. Penyakit tenan. Nggih. Dadi aja nglake karo Begawan Durna. Nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Ngendikane anak Prabu Duryudana niku panci kepara leres. Nek Kurawa karo Pandhawa niku akeh banget bedane. Nuwun sewu. Wong cak-cakane iki mawon beda. Sing jeneng Pandhawa menika nganake Pasewakan Agung.
mongko ratune durung lenggah niku wis sandher para nerpati Punggawa Nayaka kabeh sedeku mari kelu ora ana sing wani kemecap yen nalendrane durung kemecap utawa durung paring pangandikan. Nggih. Niku Pandhawa. Kula ya wis bola-bali melu Pasewakan Agung Negara Pandhawa. Ngamarta. Nggih. Mriki benten ratune wis lenggah, Nayakane rung ana. Lho, kursine isih kosong. Niku napa pantes kaya ngoten niku? Aja kok Nayaka. Nuwun sewu lho, Di. Niki mboten kok elek-elek Negara Astina mboten. Nek niki kenyataan. Nggih. Sing jeneng Karawitan Ngamarta karo Pandhawa wae beda kok. Oh, beda sampean tak kandhani. Sing jeneng Karawitan Ngamarta niku penabuhe, wah. Anggres jame kudu ngiringi sang nata lenggah jampar ya do lenggah kabeh, ora ana sing cemuwit. Mula jenenge wiyoga. Wi menika wis ngarani yoga menika tapa brata. Patrape wong naboni kaya tapa brata. Lungguh sila ngadhep gamelan, ora cenanangan minggok nono mrendok mrene. Nggih. Niku Karawitan Pandhawa. Jenenge napa? Pandhawa Laras. Oh. Nggih. Sindane wae kaya ngoten kok sindan Pandhawa niku nggih apik-apik kabeh. Dandan yo ayu-ayu kabeh, seragam kabeh, brose padha kabeh. Ya mung centelane beda-beda. Nggih. Niku kabeh ya do meneng kabeh, ora ana sing cemiwit. Beda karo Sinden Ngastina. Ah, Sinden Ngastina kene ana pangan. Wis ra gagas dayoke sapa? Temal. Wancine muni sasi siswa ya karo mamah. Cacing nggih. Lho, ngandel. Urung wiwit gamelane muni wis sendhe-sendhe kancane turu. Wah, lah pripun wis sepi. Kon danai pira nek kaya ngoten iki? Nggih. Kakang Durna nggih. Dadi sampeyan pun ngalahke kali kula. Ning Mang Tintingi awak sampeyan piyambak, Mang Tintingi kahanan Kurawa piyambak. Nuwun sewu lho, Di. Niki janjane kula mboten ajeng elek-elek sampeyan. Ning kaya ngono niku janjane mingkari srawunge. Nek bocah niku disrawungke papan sing apik, bakal dadi bocah sing apik. Nek bocah niku papak srawungke papan sing ora apik, bakal dadi ora apik. Lah, Pandhawa mangko srawunge ya cilik karo pendhita karo Brahmana ing mapana ning alas. Mula tememen ngelmune ya dadi tenan. Ning Kurawa niku nuwun sewu. Sing ngomong Kurawa sapa? Kula. Lah. Niku. Mula ya Kurawa ki nek dinaiki ilmu apa-apa ora bakal iso tememplek wong srawunge wong kaya ngono. Lha sampean nyalahke aku. Ora nyalahke sampean. Ning nyatane kula niku ya wis momong Kurawa kanthi apik-apik. Lah kok sampean ngunekke kula ora jegos momong para sata Kurawa. Kula ora ngunekke ora jegos. Ning sampean niku sing nuwun sewu lho, senengane nyalahke kali kula. Kula ora nyalahke, kula niki ming matur napa anane. Napa anane sing kepripun? Wong nyatane kula ya ora salah. Lho nuwun sewu, nek carane kaya ngeten iki sampean tegese ngidak-idak kula. Sing ngidak-idak sampean dhisik. Sampean sing ngidak-idak kula. Sampean golek rai ning ngidak-idak kancane. Kula mboten golek rai, ning sampean niku gurune Pandhawa Kurawa napa dudu. Gurune Pandhawa karo Kurawa. Ning guru sing apik napa guru sing apik? Kok sampean ngalani sing elek? Nek cara ngoten niku ora trima. Kula ora bakal trimake perkara niki. Lho nek ora trima ajeng apa? Lho, kula manut ki mawon ajeng napa kula manut? Hei! Wong gerang ora toto. Bodhono. Wonten dawuh. Niki teng pundi? Terminal. Anu Pasewakan. Tamadario. Wonten dawuh. Niki teng pundi? Pasewakan. Sampeyan ku wong tuwa napa bocah? Inggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa kudune ngerti tatanan. Ratu nedeng sine kok sampeyan teng slumong sampeyan dhewe. Syukur. Ora marahi senengane kok sing marahi nek marahi ora. Nek ra dunekke aku ya ora bakal males. Ae senengane marahi nek wong den apik-apik kok ora biasa. Sampeyan niku sing kula niki wis meneng-meneng kok. Sampeyan niku kula ya ora meneng kok. Sampeyan niku bela. Nggih. Iso do meneng ora? Nggih. Yai, nuwun sewu. Menawi caranipun mekaten paduka, selaminipun namung badhe nggadahi raos panggresah duwin panggresula. Samenika ngaten. Petanganipun sampun ngantos dipun tebih-tebihaken. Nggih. Petanganipun sampun ngantos dipun damel tebih, dipun damel cekak kemawon pangraos panjenengan Yai Prabu latur ing rengkuh Pandhawa menika minangka dados kadang paduka. Menawi pangraosipun Yai Prabu menika tansah
Pandhawa menika dados mengsahipun Hyai Prabu dumugi jaman menapa kemawon panjenengan boten badhe jenak tuwin boten badhe sekecul nggadahaken negari Ngastina Yai. Sikra-sikra yen permana kanca sikra nglakit nawang sesangka nalendra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrempak katri kumulung mangrempak ing wadya kurda kura reka giri-giri ro nanggono magawe gelarira wang-wang Didemadaning Paswanagu negari Ngastina. Nalika semanten gumarenggeng pangandikaning Sang Tapa Begawan Durna tuwin Patih Harya Sengguni. Nyerweteh nganti kaya bedhet sewu neba pategalan. Parandene sanata ing Ngastina njegleg datan mubah, datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Nglenggahi kanya pinangka wardu kanya pujane ganten wardu jara mangkeca nang durung abang ida drumanding dasaring pentala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping mriki seban punamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan suku rangke Gajah Medha Joko Wandilan. Kejawi namung sowanipun putra ing amartat majaning Sanata Prabu Puntadewa nenggih Raden Pancawala kadhiraken ingkang rayi nenggih Bambang Antasena ingkang minggah datulya karo cingak kang samya mulat mawon mbrahipura kawula kanca biyak-biyak ana dayo minggir jaluk dalan.
mendak alon tata trapsilanira ngaca makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta Koko Prabu Baladewa wonten dawuh Yai dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu mriku mboten palangking kados suwanipun anak kula pun Pancawala kaliyan pun Antasena ila jagat wasisanipun Bathara wayah tur jagat Yai mbok menawi suwanipun Pancawala kaliyan pun Antasena menika wonten wigatos tumuli katimbalana wigati sampun menapa menawi sak mangke nggadahi sedya ingkang sae tumuli paduka Yai Prabu kedah nglenggari Bawaleksana nanging menawi namung badhe damel bebudhek banyu bening kawontenan negaring Ngastina kedahipun dipun emutaken lancur-lancur Pandhawa menika Yai Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kawula nistakaken dawuh ana Hanung Hanindita bocah mursid isa mikul dumendem jero karo wong tuwa aja mung kandheka ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti Pancawala padha raja saprabda munggir cah bagus nunamit pasang kaliman tabi tinebina ngila duni dumawahing tawang tuwang wa Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang putra pun Pancawala kunjuk ngersa paduka Kanjeng wa Prabu Ngastina ndak tampa nggir cah bagus ora liwat pangestu ning wakmu Ngastina Tampanana kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan prayogakna nggonmu ngadhep ngarsaning wakmu Ngastina ninggi wa sampun boten kirang prayogi pisamanipun ingkang putra pun Pancawala Antasena anakku nggih cah bagus padha raja saprabdamu slamet Pakdi nering sambi kula praptaku ora nemu alangan sewiji apa aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi Antasena anakku cah bagus ndak tampa pangestune wakmu Tampanana tak gegem ndadekake jimat Pancawala anakku lanang padha raja saprabdamu nuninggi wa Mandura kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk wa ya tak tampa pangestune wakmu Mandura Tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan Antasena padha raja saprabdamu pangestune Pakdi Bule hus lha piye Antasena ana dawuh apa Pakdi aku ki ratu Nalendra Mandura jenengku akeh Baladewa waning pitu wasi Jaladara nampa Krasana kok Krasana Karsana lan sak piturute kuwi jenengku kabeh aja sok nyebut Bule oh ya wis lah ora ngerti wong aku ki wonge apa anane ya nyuwun pangapura ya Pakdi nek aku ora entuk nyebut Bule nek Bule iki sirikane Pakdi aku ya nyuwun pangapura wong biasane aku nek ning endi-endi nek nyebut sampean ya Bule ewadene mengko aku ora entuk diparengake nyebut Bule ya aku nyuwun pangapura nek Bule kuwi sirikane Siwa Mandura wis balenono ping 1000 ngas malah Bule oh iya ya lali aku lali bektiku katur Pakdi Mandura tak tampa pangestune awakmu Mandura Tampanana ndak gegem ndadekake jimat wayah mas katuran karaharjan nggih inggih Eyang Patih wilujeng niring sambi kula bekti kula kunjuk Eyang inggih kula tampi
wayah Mas Antasena wilujeng. Hooh, Mbah. Slamet tekaku, bektiku katur ya, Mbah. Inggih, kula tampi nggih. Ah, putuku Pancawala Padhararja sak pratamu nggih. Eyang Penemban Saka Lima wilujeng bekti kula kunjuk eyang. Ya, tak tampa. Putuku Cagaga Cabagus Antasena Padhararja. Slamet tekaku, Mbah. Bektiku katur ya. Ya, tak tampa. Ming wong loro iki mau. Heeh. Ora ana kancane, ora ya ming karo kakangku Pancawala. Oh ya syukur. Aku mau ya liwat ngarep pertapan Sukalima. Sepi. Panjen aku tindak ning Ngastina ya mesti sepi. Sing ning ngarep ming Mbah Putri tok. Mangani tandurane tanggane mau. Ora tok elekke. Lah ngelekke piye wae aku ora iso omongan karo kewan kok. Hus. Omonganmu kuwi lho, sithikane kok nylekit. Ayo digusah, ditabok bokonge, kowe engko cemburu. Mau tak tabok bokonge kowe cemburu. Waton ora nengah-nengah. Bokong pinggir wae. Oh iya. Ya sesuk nek aku liwat tak taboke gen. Tak cethote. Pancawala, wonten dawuh Antasena. Ana dawuh apa, Pakde? Ing antaraning bocah loro, sapa ingkang bakal matur? Wis Kang, kowe matura. Aku tok jak mrene kuwi mau janji nalika tekan Randu Kumbala mau aku tok kanthi ning negara Ngastina tok nggo jagani kowe matura wigatine apa engko nek kira-kira Siwa Ngastina lan kabeh sing lenggane kene iki nesu kowe ora usah wedi kowe nggawa aku. Iya Dimas, wis kek matur apa anane kaya sing tok kandhake karo aku ning Randu Kumbala mau. Iya Dimas, tak tatane dhisik supaya aja gawe sengkel penggali ing Kanjeng Prabu. Ya sing ati-ati ya Kang. Iya. Pancawala, wonten dawuh wa ning wigati apa? Dene sira sowan ana ngarsaning wakmu Ngastina. Nggih, ingkang sepisan ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun wa Prabu Duryudana. Dene ndungkap angka kalih sowan kula menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang sampun tan bangkit pinambeng. Anggen kula kepi lan kumacelu kepengin sanget sowan paduka wa Prabu Ngastina. Ya, ana wigati apa? Ingkang sepisan ngaturaken bekti dening ingkang kalih estunipun badhe munjuk atur nglairaken dhateng pangunek-uneking raos ingkang sawetawis mapan wonten telenging manah kula wa. Ya. Gage matura wigatimu apa? Kejawi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngersa paduka wa Prabu estunipun anggen kula sowan menika inggih waleh-waleh menapa estunipun badhe nyuwun idi palilah paduka. Idi palilah bab apa? Kejawi ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti ngersa paduka wa Prabu estunipun anggen kula badhe munjuk atur menika wonten suka lilaning penggali paduka. Aku kudu kepiye? Kejawi kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wis aku wis ora rampung-rampung iki. Kowe iki kan duwe pepinginan ning atimu ora tekan, ngono kuwi sing aku ora seneng. Dimas piye? Kaya-kaya ora wani matur ngersaning Kanjeng Wong Ngastina. Nek ora wani kowe aja ning kene. Ning ngendi? Ning mburiku kene. Iya Dimas, tak tembungke. Iya, nanging aja dadi pasulayan. Wah, kowe iki padha bapakmu. Aja dadi pasulan-pasulan piye? Nek diniati ngene iki kudu apa-apane wani, padangane wani, petengane apa meneh. Nek cara aku ngono. Iya, mung rasaku ora penak. Pindah nggon. Ora penak kok bingung. Antasena piye? Ngene, Pakde. Terus terang bae ora usah dadak ditutup-tutupi, aku ngetutke kakangku Pancawala. Yo. Sing wigatine nalika ana ing kasatriyan Randu Kumbala, Kakang Pancawala ki rerasan karo aku. Rerasan bab apa? Rerasan gone kepengin dadi ratu. Lho, kepengin dadi ratu. Ngenteni lengsere bapakne mesine bakal dadi Nalendra marang sapa meneh. Negara Ngastina bakal tiba kejaba mung anakku Pancawala. Ning karepe Kakang Pancawala iki ora dadi ratu ning Ngamarta, ning dadi ratu ning Ngastina. Lah,
Tekane rene nganti karo aku ki janjane dhewe arep mrene dhewe ning ora wani mergane wedi karo Pakdi Kurawa. Yo, tumuli ngejak karo aku. Nalika semono kakangku Pancawala ngendika ngene iki. Dimas Antasena aku terno ning Ngastina. Aku pengen ngrasake lungguh dampar ke Prabu ning Ngastina. Ora ketang amung telung kedheping paningal, ora ketang amung sak uruping damar sak umuring jagung, aku tak ngrasake dadi ratu ning Ngastina. Mula aku terno. Nek ana apa-apane Dimas Antasena kudu iso ngrampungi karya merga Dimas Antasena ngerti to pambegane Pakdi Kurawa, siwa-siwa Ngastina. Mesti aku bakal lara nek ora nganti Dimas Antasena ngono kuwi. Nah, aku sing dadi wakiling Kakang Pancawala terus terang wae. Tekane Kakang Pancawala tekan kene iki mung arep kepengin nyuwun ngambil dampar. Ora kita ngomong sedhela, Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Wis, kuwi wae rasa tak dawak-dawake rembuke ndak selak kewengen. Pakde mengkari entuk apa ora? Nek entuk matur nuwun banget, nek ora iki sing ngamuk aku. Wis ngono wae. Jagat Dewa Bathara. Koko Prabu kados pundi? Kowe lah dalah bocah iki nek mejenun ya ngono kuwi. Omong apa anane cobloko kaya bapakne. Lah aku nek ora apa anane ming ting plintut ki ra seneng. Apa anane gek padang gek rampung. Nek arep perang ya ayo gek perang. Nek arep to weneke dampare ya wis kene sampean lungguh dampar medun saka dampar. Terus kabeh nayaka iki lunga kabeh, kakangku meng lenggah dampar, aku sing dadi nayaka. Wis ngono wae. Paman dos pundi? Monggo klasa bantal digulungi. Jagat Dewa Bathara. Iya nek sing nembung Pancawala piyambak kemawon lari menika mboten gadahi kegiatan. Nanging nuwun sewu lho, Nger. Ingkang ngendika menika linggih duweni kegiatan. Bocah sregal-sregel ning Nyemelangi. Wah, Jagat Dewa Bathara. Yai, saenipun dipun paringaken. Estunipun menika putra paduka piyambak. Jernyatanipun tembungipun namung ngampil, mboten ketang namung telung kedheping paningal. Mboten ketang namung sak uruping damar, sak umuring jagung. Pancawala kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina. Awon menapa dipun paringaken. Sebab menawi mboten dipun paringaken menika mangke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Tan Wurunga Antasena ngamuk ning Ngastina. Rayung lho to, Nger? Heeh, tepat. Wis ngono wae. Ya, saya deg-degan kula. Pripun Kakang Durna? Oh, monggo Nger, pados kontrakan anyar mawon, Nger. Kisah saking negari Ngastina mriki. Menika ngantos Antasena menika ngamuk. Oh, bocah menika ndugal kewarisan. Nah, ngantos Antasena menika mah engke damel geger wonten negari Ngastina. Sinten ingkang badhe nampakaken ridanipun Antasena? Oh, Nyemelangi, Nger, menika Nyemelangi. Samangke kula aturi maringaken kemawon. Ha napa-apa tumun ing atase Nalindra. Kula menika ratu kok nyilih-nyilihke negara dhateng sinten kemawon. Menawi ngantos kawanguran dhateng putra Pandhawa sanesipun Tan Wurunga dadi kemeren. Yen putra Pandhawa padha kemeren mesti do nyilih negara Ngastina. Terus kula niku ratu sing kepiye? Ratu dianggep sing kaya ngapa? Boduna. Wonten dawuh. Kula aturi pariwasan dhateng Antasena menika. Oh nggih, ngesakaken dawuh. Durnaina panalinganing lumajaring ratri. Linenggak janggani. Ro pangel banget ta iki. Aneng prang Bratayuda mustaka kapuncang mungging wana mustaka kapuncang mungging wana Kondok blekuduk suaru gembol semua lole semua rantai wala Antasena iya mbah iki gandeng bingung penggali anak Prabu Duryudana mula tumuli aku yang bakal menehi wangsulan karo kowe Simbar paring dawuh apa ngene ya Nger perkara iki ora gampang perkara iki ora ming sak gampang malek epek-epek
tangan. Waduh. Wijane basa Indonesia lho, Mbah. Heeh. Ning tak jawake. Membalikkan telapak tangan ki malih epek-epek tangan. Iya. Mula kudu dirembuk sing nganti apik-apik. Ah iya. Kowe nunggu nang alun-alun dhisik ya, Nger. Nunggu nang alun-alun. Perkara iki bakal dirembuk dening para penisepun negara Ngastina, klebu anak Prabu Duryudana ingkang bakal ngrembuk. Ora-orane ento anak Prabu bakal owel yen to negara iki disilih dening Pancawala jer kuwi anake dhewe. Heeh. Mula kowe ngenteni ning alun-alun. Ndene alun-alun? Heeh. Ya. Ning janji lho, Mbah. Janji apa? Nek nganti Siwa Ngastinagara kuwi sing tak goleki pisanan dudu sapa-sapa ning kowe. Kowe sing tak goleki. Nek diketemu nuwun pangapura, aku wis nggawa glugu tak nggo ngeceki kowe. Mbok aja glugu. Oh, ming ngono kok gawe tratap pikir lho kowe. Ning tenan wis, metu njaba dhisik, aku sing tanggung jawab, aku sing bakal meneh wangsulan karo kowe. Negara diwenehke Pancawala apa ora? Ya. Nek ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Pakde, aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pakde Mandor aku nyuwun pamit. Yo, Antasena sing ati-ati. Mbah Pate, aku njaluk pamit ya. Inggih nggih ngatos-atos. Simbah Durna aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang Penemban kula nyuwun pamit. Ya, Pancawala. Ora sandadak kuwatir mesti kelakon dadi ratu ning negara Ngastina nggih Pancawala. Inggih, ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Wah Mandura kula nyuwun pamit. Yo, Pancawala aja kaya bocah cilik. Eyang Patih kula nyuwun pamit inggih nggih ngatos-atos. Wis Pakde Simbah sekecake lenggah aku tak metu karo kakangku Pancawala tak enteni alun-alun. Iya Antasena bocah bagus. Bangsa Koko Rabu wonten dawuh Yai. Nggih muti lamban kados mekaten menika kados pundi jagat Dewa Bathara. Kula namung sumarah dhateng paduka Yai Prabu Ngastina. Awan wonten dawuh kula nyuwun Pancawala Antasena dipun damel wangsul wonten Garing Amarta. Sampun ngantos damel goreh raos sing manah kula. Koko Prabu Baladewa. Kula nyuwun pemanggihipun Koko Prabu menapa pantes sing atasipun bayi wingi sore badhe ngampil kedhatone Ngastina. Nyatanipun menika negari boten wujudaken satunggiling barang tekonipun suwun ngampil menika boten pantes. Yai, menawi perlu kula ingkang badhe ngemutaken dhateng pun Pancawala. Estunipun kala wau kula badhe ngemutaken namung ngemuti bilih menika wonten ing pasewakan. Mangke mindak ndadosaken pasulayan boten prayogi. Kapas srana dhateng Raka ing Mandura. Kula ing badhe damel srana supados Pancawala lan Antasena mundur saking negari Ngastina. Matur sembah sewu nuwun paman wonten dawuh menawi ngantos Pancawala lan Antasena menika mangke merguguk muda wadon boten purun wangsul kula semanggaken dhateng Paman Harya. Nun inggih ngestaken dawuh. Baduna wonten dawuh nggih. Menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng Kurawa. Nanging menawi wonten akalipun sumangga Bapak Penembaning Sukalima. Oh nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Dimas Kartomarmo wonten timbalan.
budhano kang padha sibu jenenging Sunarsa Kundur Kedatun kawula nun paramadal pasilan yen tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo purna gatining pananggilan Sanadasa Kundur Kedatun jeluk saking dampar kencara nampi gambaran gading kadherang sangganing Purumban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang samya ngambil upacaraning Prabon kawis dengan saking Mandrawa tindaknya Sri Narata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Narata wau Be